matur nyeni tenan. Nyuwun tepuk tangan untuk Abahe Kirun. Wah. Luar biasa. Ya iki budayawan ya seniman tenan ngene iki. Komplit. Menggeh-menggeh iku. Napa? Menggeh-menggeh. Nek sing jenenge piyayi lek wis besus ngoten niku kan iso ngakali piye carane Nadianto gerak ning ora menggeh-menggeh to, Pak. Jarene sapa? Jare kula ngoten kok. Ya iki sing rong iso arek-arek ya iki. Samirah ngeten iki. Nek percil wis 50%. Alhamdulillah. Ratik lulus. Nggih. Cak mondol? Sapa? Mondol. Mondol kae isone mancing kok. Karo konjo iki Samirah. Elisa Tatin ben ngerti. Nggih. Ada ciri khas untuk lawak itu jenenge beksan gecul. Jogetan gestul. Nggih. Ora serampat ke Jawa Tengah sing nggawa ya Kirun. Nggih leres niku. Ora enek wong nggawa serampat. Saiki semua lawak jogetan serampat. Nggih. Lah iki sing Samirah mumpung ki disiarke YouTube. Nggih. Ben bodho ngerti. Ya joget to Samirah, aja serampat tok. Jamong kowe ya iso. Saged nggih. Iya, Blentang-blentong blentang-tuntung niku to. Enek lho, enek dosene ya lho. Nggih. Enek dosene lah. Dosen karawitan yang sangat nakal. Nakal tegese kreatif. Kreatif. Nek kowe muni kreatif aku ora percaya. Wong aku ya nyekel kertune kok. Wong kula pengen nutupi kok malah. Alah, anak-anak wedok. Yo. Jamong. Ngaten malah matur ora ngoyo ning nyatane mengena kok, Bah. Jek dawa. Lho Jamong ya iso didawakne. Nggih. Ki jamong. Kenal Gunung Sari ora? Kenal. Alah ngerti ini Gunung Kembar doan iki paling. Ngerti no iki para sarjana kok. Gunung Kembar iki nek ora kena kanker. Kena kanker ya Gunung Kepacul. Nena nena nane nena nane nene nena nana nanane nena nana nena nana
roh iki. Jek wakeh. Lho, seniman senior ingkang sae ngoten niku mboten larang kalih ilmu ngoten niku lho, Bah. Lah dienggo apa? Lho, nggih bunci. Lah iya. Kanca-kancane iki joget ya apik kabeh. Roh aku wis. Nggih. Apa meneh jenenge timbul iki wis. Lan jenengan nekseni to pas kepran niku. Nekseni. Nggih. Gudril iki lho wakeh. Ana Gudril Medion. Urung Lumajangan ya, Neng. Gudril Lumajangan. Nggih. Gudril Malang. Gudril Mbah Narto enek dhewe. Nek gawe Mbah Narto Kakang Bayu Dola Gendho aku yo ro. Rama ibu nih. Rama dluntang tungtung. Tinggal aku tandang tandung. Tinggal aku bunuh diri nih. Nek neng Kediri petuk ya gendaan. Mawas diri adoh saka Pasulayan. Mawas diri adoh Pasulayan. Jere sapa kok? Aku ya ora. Mula kanca-kanca dagelan kudu ngerti. Nggih. Halah, neng Kediri petuk ya gendaan. Kok ngengkel. Ya ngengkel. Nggih. Pak Juwarto, Pak Haji Juwarto. Apal. Nggih. Terope iki kanggonku sing ngono ora. Loh, ngoten niku asas pemerataan, Bah. Ah iya wong tanggane ya padha duwe. Lah nggih ngoten niku. Aku iku mun panggung sound system. Sound system Kirun, panggung Kirun. Khusus wayang mawon kengene Mbah Kirun. Nggih, aku ya ngono. Penting uang masuk. Ki ya ora tak undakne rego dagelan ya pancet aku ngono. Lho, sakniki napa-napa mundhak jenengan mboten mundhake pripun? Diundakne piye? Diundakne ya dinyang kok. Lho pun sah niku sing jenenge wong nanggap ngenyang niku lek untuk keakraban to, Mbak? Keakraban apa ora dinyangi iki kok gak dibatalne. Golek liyane. Golek liyane. Dilakoni ke ya pancet ae. Lah ciri khase wong Medion. Pripun? Lah niki nyuwun dawuh. Orang Jawa Timur. Ki mesti enek tembung iki, Mas. Pripun? Kula nuwun. Ketok wis pindah kabeh wong kene. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula. Kula sinten? Lho iya ta. Ayo. Kuwi tata krama lho, Mas. Nggih. Lah kok gur mulek kae. Ya kur ngono kuwi. Kula nuwun. Niku sinten? Kula sinten? Kuwi wong Medion, wong Jawa Timur, Jawa Tengah mlebu nang omahe wong ya kudu kula. Mboten lho, Bah, sing mirsani niku napa sing nggawa jenengan kok iso kompak men lho. Aja wong bagi wi. Aku nggawa ndolop, Pak Mas. Nggawa ndolop sak akeh-akeh. Ya enten meleh. Pripun? Seluman-selumun, Sama. becik ketitik, Ala ketara. demit randulit, wolo-wolo, tombo teko. Ye. Elak Medion luar biasa. Elak tenan iki kaya ngono. Ten mriku enten wong Jawa. Nggih. Mesti apal niku. Leres. Kula niku lak keliling murai China, Hong Kong, Taiwan, Korea sampai ke Suriname, sampai ke Belanda. Nggih. Jejak digital Kirun kan gak iso dilangi. Leres. Apa lemah Jabang sampai Merauke. Wong Irian, wong Maluku, wong Sumatera. Di situ ada orang Jawa, mesti ana tembung iki, jek apal karo tembung iki, apa meneh sing jenenge sedekah bumi nyadran suran. Leres. Neng kono enek wong Jawa mesti tetep nglakoni niki raketang jenang sengkala sak piring. Selamatan cilik-cilikan nang musala tetep nglestarikan niki kaya Pak Juwarto niki. Niki jenenge ngrasane Jawa tetep kenthel eling-eling ya wong blawong. Wah, iki tepuk tangan untuk Pak Juwarto luar biasa iki. Ora iso ilang. Nggih. Sluman-slumun, becik ketitik, wolo-wolo,
demit randulit tombo teko lara lunga. Pak, jenengan mangke lek luwe pripun kok ya gelem jawab lho kumpulna. Nggih. Lah iki mau tak ndumi kabeh. Nggih. Niku enten kaitane kalian rasa, Mas. Tegese pripun, Pak? Jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang. Awake dhewe nak turune para wali, Leres. kiai sepuh. Leh siar agama Islam ten tanah Jawa niku mboten nabrak budaya. Nah, niku. Karena sebelum Islam masuk ten tanah Jawa, Islam masuk ten Nusantara niki neng kene wis enek budaya. Neng kene wis enek wong Jawa. Kalih Kanjeng Sunan kalian para kiai sepuh diluruske, diselaraske supaya ora nabrak budaya. Lah para wali, para kiai sepuh niku mboten nate ndukani nek wong Madiun ngarani nyeneni Nggih. utawa memarahi jamaahe. Karena ilate wong Jawa ki ora padha karo wong Arab. Makrot tajwite mesti ora kecekel. Mergo ilate wong Jawa, bentuk tubuhe ya beda. Wong Arab kono irunge dawa-dawa. Ning nek wong Jawa ya metetek-metetek pesek-pesek ngono kuwi. Mula nek sinden pesek aja dipaidu. Sebabe Besek ada rambutan, irung pesek dinggo solawatan. Malah selawatan. Niku mula wong biyen ora tahu kok. Kleru kuwi. Ora ngono mboten. Ning diselaraske alon-alon. Nggih. Ora iso Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad dadine sluman-slumun. Ora iso la haula wala quwata dadine wala-wala. Leres. Ora iso muni wali-wali dayah akhire wong pawon gawe iwel. Ora iso muni afun, akhirnya neng Indonesia dadi ampun, neng kene dadine apem. Ora iso afun, ora iso ampun, dadine apem. Mula wong mati slametane apem, dijalukne pangapura ning Allah Taala, afun dadi ampun, dadi apem. Lah nek wali daya golekne kekuatan, mula ditengeri iwel. Manggone ya wis beda. Jajal wong blawong sesuk bayi lahir slametana apem geger. Ape ning rapas nggone niku. Ora ya ora iso. Wong memang wong nglairke iki golekne apa kuwi. Golekne kamulyan, golekne kekuatan, mula wali-wali dayah dadine iwel. Wong mati ya ngono. Slametana nganggo iwel-iwel ya geger. Nek wong mati apem, nek bayi lahir iwel-iwel. Nek wong mlairke kuwi panggang ayam sego kulup krawu, tapi nek wong mati kuwi sego gurih terus ingkung lan sak pinunggalane manggone wis dhewe-dhewe. Wong kene ya jek enek tingkepan. Woi, halo. Jek enek tingkepan. Ya jek nganggo rujakan. Ya cek tangkir pruntang, waluh godokan, jenang procot, kowe yo ngerti karepe. Somben nek rene tak terang iki mergo wayangan, iki mergo wayangan. Nggih, luar biasa niki, Bah. Tegesipun niki lak ndudahi mutiara kependem kehebatan orang Jawa. Sing nyatane ya tasih mendarah mendaging menjadi jati diri yang sangat hebat.
ndadekake para warga masyarakat niku saya guyub rukun slamet donya tekan akhir niku lho Pak. Niku budaya Mas, niku ciri khas Islam, niku sing diajarke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa katresnan dirangkul kabeh ora enek sing dilarani atine. Islam itu adalah agama katresnan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ngene iki. Wis kompak ngoten nggih blawong. Wong blawong. Kowe ya cek rujakan. Bayi pitung weteng keneng peteng pitung wulan ke ya tingkepan. Bayi lahir ya cek procotan. Ya cek brokoan, ya cek sepasaran. Ya cek selapanan. Pitung lapan. Setahunan. Ya selametan. Lanjutkan. Mergo ki enek wong anyar ngomong kuwi syirik, kuwi bid'ah, kuwi kafir, gak sah merungokne. Ke padune wong ra gablek dhuwit. Wis putusane ngono wae. Ha iki ngesakne lho iki. Nggih, nggih. Ngesakne nembang gampang. Ayo, ya ora no. Enek no tembang nek Mbak Narto. Napa? Enek lepetan, Oh, lepetan angu dari angu culi kuwi enek. Kuwi kacar kucur ngiras pantes sak anune sombene. Lho, kabeh kok disemayani. Sak semayani kabeh ben surane. Ning ampun kuwatos, Mbah, ampun kuwatos. Pak Juwarto sampun paring dawuh menawi dipun paringi rejeki ingkang lancar. Panjenenganipun dipun paringi sehat walafiat, aja kuwatir. Tiap sura tetep wayang. Tetep wayangan. Tur mula sing lanang-lanang lungguh, sing wedok-wedok lungguh. Aku nek wong lungguh manggon ngisor iki nelongso Mas. Lah napa? Lah ketok guyub ngoten malam kok. Lho guyub ning sing wedok mesti kayak ngisor, sing lanang-lanang dhuwur rumangsamu lho wong lanang-lanang. Kowe iki metumu kok dalane kuwi. Dadi wong lanang rumangsamu. Mula ki nek yoga ning dhuwur ngene seneng kowe ram, ya sinden ning dhuwur, yoga ning ngisor iki ngurmati iki. Mergo wong wedok kuwi pondok pesantren pertama. Iso alif bak tak iso ABC. Ibu pertama, puskesmas pertama. Sing dulang ya mboke. Sing apa-apa ya mboke. Sing lanang rek sentak sentuk sentak. Udat udut. Nggih. Mila Rasulullah lak nate paring dawuh dipun suwuni prisa jeung Nabi wonten ngalam donya niku kula niku dah bekti kali sinten? Ibumu. Loro ibumu. Ping telu ibumu, ping papat lagi bapakmu. Mula wong wedok disebut ibumu ping telu. Dadi ibuke telu niku. Telu nek wong lanang duwe telu kuwi luar biasa. Swarga. Kok terus diplesetne rono geding aku. Ya, hormate lho. Ada 3 peristiwa. Nggih. Mbak Cange. Nggih. Sing wong lanang ora nglakoni rungokno iku kuping. Yoga-yoga. 3 peristiwa sing wong lanang ora nglakoni. Yang dilakoni seorang ibu. Napa niku? Waktu melahirkan. Nggih. Itu ada 3 peristiwa. Nek sing selamat ki mboke, kadang-kadang anake mati. Nggih, sing mboten selamat. Sing ora selamat. Nek sing selamat anake, kadang-kadang ibuke mati. Pas melahirkan. Nggih. Yang lebih tragis, anake mati, mboke mati. Nggih. Iki wong lanang ora nglakoni. Leres. Sing teko guyu, sing nekake nangis. Ngono. Nggih. Sing teko nangis, sing nekake ngempet, sing teko guyu. Kuwi wong melahirkan. Sing nekake, sing lairke. Sing ngeden. Nangis. Ngempet, sing teko. Oe. Sing teko. Sing teko. Oe. Sing nekake ngempet. Lah sing nekani
Lanang apa wedok? Wah, karek ro sing lanang nang njaba, sing wedok perang sabil ngempet sing lanang ngrokak. Mula hati-hati, mula tetep hormat pada ibu. Bu, bareng Bu. Selindrungmu Mas. Bu, bareng. Kasih ibu bareng tak terhingga hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya Kula malih kemutan Bah ngendikanipun para kiai pancen dados ibune Rekoso napa melih pas niku lho nglairaken Rekoso saka rekasane piyai babaran piyai Mbayi niku ngendikanipun Mbah Kiai niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Iya. Dadi wong babaran pisan niku ganjarane padha karo munggah kaji ping 3. Mila pengumuman kangge piyai Blawong mriki ibu-ibu kok kirane ra kuat munggah kaji Mang Mbayi mawon. Enak sing geru-geru. Tanpa gamelan, tanpa sinden, khusus jamaah. Bareng sing lanang melok nembah iki ya barokah, apa meneh sing wedok eling nang emboke, eling nang biyunge, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala karena selalu cinta pada ibumu. Kasih ibu banter bagai sambung gamelan bareng Allahumma sholli sayyidina tanpa gamelan jamaah kabeh Allahumma sayyid adadama isolatan daimata iramane Mas Timbul kaplan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad adadama Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Adem ayem tentrem. Bah, apa-apa ki agama, budaya, negara. Adem apa meneh wong Blawong. Panjang umur ya Kang. Amin. Panjang umur ya Yu. Barokah lahir batin ya. Kembang nongko kembange cengkeh Pak Juwarto duwite akeh amin Allahumma amin iki ya bekar ngerepotne mboke kabeh termasuk sampean kula Kesi Sinden Elisa Tatin iki biyen kok ngrepotne mboke jere sapa anak ra ngrepotne mboke neng weteng lho lagek saulan kuwi ngrepotne mboke pake sing diarani nyidam. Wah, nggih.
ora usum bakso jaluk bakso. Ora usum apel njaluk apel. Wis ngrepotne Pak mbokmu. Eling kowe karo pakmu mbokmu. Gonku ki enek bayi 7 wulan nyidame ngrepotne mboke. Ha nek nyidam pengen anggur, pengen dondong, pengen bakso lumrah. Tanggoku jenenge Mejor warung rumpil. Nyidam piye? 3 wulan ning weteng nyidam ngedol omah. Ngejak kiri lek kuwi. Bayi lahir mboke kontrak. Bayi bajindul tenan. Bayi ngejak ngedol omah. Nggih. Mula alhamdulillah. Barokah saestu dalune. Ning wong kene kok selawatan jikuke, tembang Jawa kok ya jikuke, ilir-ilir wau. Leres. Apa ya apal kira-kira? Ayo Mas, lho sing geder nguyuh matane. Bene bah timbang dadi penyakit ora. Sore-sorene mau lho nyapa. Melangkah Mas, Mas. Delok apal ora. Delok tutuken Mas, nek gak nganggo. Sing gender iki nek wis Pak Sudarno wis. Tenan ya ta. Pak Sudar. Iya. Bareng Mas Kang, aja ndelok tok. Yo nembang bareng. Lir-lir tandure tak senggo cah angon penekno lunyu-lunyu kanggo masuk dodotira kumitir domana kanggo seba mupung Padang mupung Jembar Surah ore pelok barang apal mayare luar biasa yoga penganu apa ki sinden jo melu aja gamelan sik bareng gundul pacul-cul nyunggi gemblelengan wakul tarik Mas Timbul gundul pacul Sembrem bareng nyunggi wakul Rimbang sedane dadi sahabat wakul rimbang sedane dadi ye bacane luar biasa toh. Sing rawon iki senes penonton wayang. Ini adalah para pengamat dan penghayat seni di Madiun luar biasa. Budaya kabeh. Terus ya jarang dagelan ngejak nembang penontonnya raku. Kabeh isine ya ngene iki dimanfaatkan dijak sambung rasa. Nggih. Lagu lawas ya apal apa ora? Delok. Nuwun sewu Mbak Cange. Siap, Bah, nggih. Suara rintian suara insan yang berdosa. Baik lho. Ora nek untune mengsa Ya ora. Nggih. Ora nek duwe cacah kae. Baleni banter suara rintian tangisan insan hancur lebur serta hangus tubuhnya karena dikempit Yumi dan dikempit Ngatemi. Kok joget terus kuwi? Banyol.
Boneka cantik. Ya Allah, ya Allah. Boneka cantik. Apa? Ngomong. Tuwek lho padha. Wong kok ngene. Saeng ya mesti kok ya mangku purel. Kowe po ngerti purel. Kaya ngapalne teko kuwi lho kok. Mangku purel kaya mau apalne. Mangku perel kok kowe ya. Ayo. Kok kok ya diapalne genduk denok. Piye penontonmu kaya ngene iki lho bengi iki. Iki multi, apa-apa iso kaya ngono. Multi wong blawong ngerti kabeh lho rumangsane mula dagelan mlebu rene. Lah kaya iso tete lole lho. Tete lole. Tete lole. Kaya apol tete lolo. Iki enek sing Madiun, Mas. Pripun? Sik slendro. Slendro songo nggih. Aku guweting nek pengrawit dolanan HP pas ngene iki. Tenan. Aku Lah niku golek notasi kok. Notasi matane iki. Latihannya ngopo? Padha karo sinden dialange catur, dalange suluk, dalange nyanggit, sindene padha live TikTok dhewe-dhewe. Matane. Niku sik apik. Apa? Dalange lagi buantah no sindene. Pak Dalang gendang bar Pak Dalang selak nguyuh ngono. Oh nah aku tak uyuhne gegere. Uyuhana. Nggih bar niku kula uyuhne nggih. Lah ya rumangsane kok. Iki aja Mas. Sik sak pira Mas, sak pira Mas. Panas mlaku. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Strandale diseret. Lamaane metu. Surabaya ngungsi neng Madiun Jakarta dirubung merdeka ya Sing apik dhewe mburi niki lho, Pak. apa Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. alhamdulillah kanggo Pak Juwarto ya nek sura ngarep Madiun Jakarta matur nuwun aja ditunda kuwi tetep bayangan Amin. oke dagelane liyane ndang tokno kok aku wae engko wong kene blenger aku tak nyelani ae sik tanpa gamelan panas Apal. Madiun luar biasa iki. Sinden-sinden lek nembang ati-ati kene piyai ngerti tembang kabeh lho. Kaya ngono kowe sak guru. lah wong lesung jumenglunge Mudin Plumpung kuwi apal kok. Mudin Rahmat wis mati. Aku ki ngerti ku ra, aku ngemsi protokol manten. Nggih. Lah sing donga Mbah Mudin Rahmat almarhum. Nggih. Sing ngokon pur gajah. Ngene iki nuwun sewu. Rabbana tina fitnya kasana wa fil akhirati kasana wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil ayo dek lasung jumenglung senengane Mudin Plumpung glonggong ngelor Kecamatan Balerejo Kabupaten Madiun ki Mudin Rahmat. Mesti ngoten niku. Iya, jangger bar sapu jagat langsung kuwi langsung jumenglung
senengane Mudin plumpung Gulonggong Lor Kecamatan Tok gung tok tek tok gung tok tek tok gung tek tek. Piye to iki Pokoke Banyol iki rasa angel-angel, cek ngerti daerah ngono ae wis kecekel. Piye? Ya ngono wae piye? Ha iya, wis. Ngono ki, Tatin karo Elisa ngono. Rumangsamu arisan ngono piye? Petuk aku kok ndelok. Tukung-tukung yo nggih ngurmati langsung berdua ya Pak. Ya kaya apa monggo diimbangi ra bae yo. Oke. Tukung yuk. Iki ya karo nyambut gawe ya karo golek modal Mbak Lisa, Mbak Tatin. Nggih, saestu. Secara tidak langsung jenengan ini wis dimodali karo Abah Girun berbagai macam strategi dalam bidang perbanyolan. Nggih. Niki wau pun kula dokumentasi sedanten. Nggih. Supados dados nopo perbendaharaan baru dan bisa dilestarikan mbok menawi benjang saged dipelajari. Dan ternyata ya penak ndelok ya, Sa. Luar biasa Abah Girun bisa interaktif aku lagi iki lho. Ndagem ijen tapi karo penonton kabeh melu nyanyi. Aduh. Penontonnya juga luar biasa lagu apa ketara nek ora ngerti YouTube. Ikuti jejak digital Haji Muhammad Zakirun. Aku live TikTok sing nyawer piro mawar. Gur mawar nek umum. Lagi nek paus apa. Malah punya TikTok ya aku. Monggo matur napa Mbak Lisa, Mbak Tatin dumateng Pak Haji Juwarto sekalian Ibu Suyati. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah sanget. Kator Pak Juwarto sampun nimpali dumateng kula kadosipun sampun sowan wonten mriki ping kalih. Ping kalih leres nggih. Nggih, lan matur suwun niki pokoke tasih apa jenenge ingat itu kemutan kalih kula. Lan niki bayu kula saniki lagi dipisah niki ya, Mbak. Ya alhamdulillah. Aku wis tahu. Wis tahu, berarti wis ping pindho iki. Tahu pisan iki. Oh, Kowe tok lambemu mencramin iki to. Wis tahu pisan iki. Maksudnya pun tahu ten Madiun, ning nek ten mriki nembe sepisan ngenten lho. Selamat ulang tahun Pak Yoyo. Alah. Aku juga telat sih. wis meh jam 12 pisan. Ya ora apa-apa durung kan. Durung jam 12 aku harusnya. Aku tadi udah nyelamatin tapi nek durung demek tangane Pak Yoyo aku rong marem. Ngaturaken wilujeng ambar warsa Pak Yoyo ingkang kaping 23. Mugi dados dalang ingkang kondang kaloka lan saged sukses kathah rezekinipun. Amin. Sampun. Pokoke kok ora dicul. Aja nganti lali. Pokoke nek longgar engko ya bareng karo Mas Sahyokun tadi pentas di mana-mana ya ta. Amin. Mergo sing jenenge napa ni sound system iki lak enek bass enek treble. Basse lak bukesi suarane ngebas. Tidak lengkap tanpa ada treble-nya, ngono ya. Paham to? Ya, treble niku napa maksude? Kae lho sound kayak dadi basse sampean treble. Lah Mbak Tati lagu apa? Gensete. Ya ngucapake niki karo derek ngucapaken nggih selamat ulang tahun nggih. Doa terbaik buat jenengan pokoke idem kalian Elisa. Ngene niki lho Abah, Mbak Tati niku nek pun kalih kula niku kula pun tet
kula idem pun ngaten niku. Kuwi Elis anu tatin Tatin. kuwi Pripun? tanda-tanda nek ora bahagia. Loh, kok saged, Bah? Dadi kuwi awake lemu ki ya ora awake tok, jane atine ya ngrangsang. Kok saged lho? Nggih. Ciri-cirine napa kok ngaten niku Ciri-cirine- mendefinisikan tidak bahagia? Lah ngompori wong-wong iki karepe kon tularan dheke. Oh, kuwi. Ngono, ning ya tak dongakne ayam ngono. Ya sitok kae openono wis. Inggih, Tapi boten. garwane Cilik to, saya garwane cilik Mbak saya Tatin to? cilik lah. Masalah Mas Tulus to. Mas Tulus. Jenengan dereng prisa, awake saya kuru, saya kuru, saya kuru. Niki malah saya lemu niki. Lho, kuwi ora tulus tok. Sapa? Kabeh besok ngalami. Wong ki dadi dalang kondang, nek perlu dadi jenderal, dadi Kapolri, dadi Pak Juwarto. Nggih. Nek perlu kiai sisan, kuwi iso goblok sak menit mergo disentak sing wedok. Lah, kuwi. Oh gitu toh. Iso lula termasuk sing rebab kuwi ya mung gedhe wong. Ngono. Ayo. Iso plonga-plongo. Oke. Plonga. Termasuk dalangnya barang niku nggih. Alah kuwi ya mung cangkeman tok. Ora lah, aku berwibawa ning omah. Bu Kesi le teng omah Wibawa ki basa. nek nang ngarepe gelar. Ngono. Bu Kesi ya karo Yoyok ya ngajeni. Pripun to, Pak? Lah Yoyok ya ngene lebune. Wong Yoyok ki nek njaluke basa lho. Bu, kula nyuwun sak dulitan. Terus Kesi, "Hasu monggo." Ayo. Ngaten, Bu. Nggih ngaten. Ketoke kok ora. Terus Kesi keturun. Yoyok terus ngali. "Empun to, Pak." Dadi ora krasa. Lah iya, Bu Kesi sithik aluse kaya ngono ora nate bah. Lah sumangga ora nate Bu Kesi. Piye? Langsung nutup lawang karo bengok. Wayahe ngono. Aku tahu. Pripun? Malam minggu putuku mlumpuk. Lah Alhamdulillah. aku wayahe to. Heeh. Lah kok bocah-bocah melek. Aku wis ndek kode. Pripun? Aku ya muni. Bune, aku, Nggih. bojoku, Nggih. Pak, wayahe ngisi pulsa. Gawe anu sasmita nggih. Aku ya tak sauri baterai lobet. Terus piye Bareng pripun? putuku radek turun. Lah kok bojoku ngilir. Ayo, wayahe ngisi pulsa karo ngisi koin. Aku ya muni. Sik sinyale renek. Wah, iya. Lah kok jam 4 bocah wis turu lah koyo karepe iki ya pengen to. Terus Ayo wayahe wis baterai wis enek ngono. Aku Penuh, ya ha. aku muni. pripun? Ono power bank-e jeblok aku. Dadi wis ora sida blas aku. Lah iya. Nggih. Ayo Dang Nembang. Nggih, niki kula nggih nderek mbok menawi wonten pamundutan yang dari Pak Cahyo napa Nggih. ingkang kagungan Menawi Bapak Haji Juwarto wau nggih. sumarah kemawon monggo ingkang baken mangke saged dados panglipure warga masyarakat mriki sedaya. Nggih ngoten. Nggih. Ning menika menawi wonten chattingan menika kathah ingkang ngersakaken sesideman Mbak Lisa. Oh, sesideman, Nggih. nggih. Kagem Ibu, kagem Bu Wiak Juwati. Nggih, Bu Hajah Suyati. Bu Nggih. Hajah Suyati. Nggih. Nggih, sesideman menika ugi dipun pundhut kalian Pak Haji Daryono Klicorjo Mejayan. Selamat ulang tahun Pak Dalang, panjang yuswa sehat selalu. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Ya dibawani cah loro. Wah, jan kompak ireng kabeh kaya arep layat ae. Yon dilalai Abang nggih. nggih sami. Nggih sami Cemeng. Cemeng. Cemeng ngecemeng. Iki ya enek apa ki? WA. WA. Saking Pak Prabowo Subianto. Weh, calon presiden, Mbah. Calon presiden. Wonge ra ndelok. Malah saking Rokomas Bambang Sigit Paminto. Nggih, sugeng makarya semoga sukses Om Yoyo saking Pak Di Bambang hadir. Matur nuwun Pak Bambang Sigit Paminto. Menika sembah nuwun nggih. Monggo dipun bawani Mbak Lisa dhisik. Ayo coba. Tamune Pak Juwarto luar biasa. Pripun? Si buta dari gua hantu bareng teko lagi mlaku. Kaget aku. Kaget kula nggih. Tak kira metu saka TV nggih. Artise niku. Ketuane banser bareng teko.
Nggih. Wiwitane anderek sang pekik Barya bagus kang alah budaya sowan menyang kutha gedhe Hop, oper Mbak Tatin. Ayo Mbak nembang nang kene iki kon nyambut gawe ora camping. Ayo. Ken mau Lah mundelok dereng didhawuhi rak nggih kula mendel to nggih Pak Dalang. Piye? Dereng dipun dawuhi kalian panjenenganipun Ki Cahya Kuntati. Heeh. Dipun dawuhi sakmenika. Iya, sesuk wis bubar ngawut ae ora ayo teko. Mbok ora galak-galak kok. Ya galak kari musuhe lah karo Mbak Elisa karo sindenku ya halus, nek karo awakmu nganti aku halus kok idek malahan ora. Masa sih ya ora. Iya, awakmu ya kaya lampor kok sinden. Mbok rasa ngece. Mripatmu iki mbok rada Mangko nek ketok-ketokan piye, Ora, Jal? mripatmu rada redup sithik ngono lho. Lah yang mripat kang ngredupke piye jenise ngene kok ya. Lah mripate mentel kaya garangan kaya ngono. Ah nek ra menteleng ya ora weruh. Ya ora kaya. Aja meneh dalang ora kapok. Pripun? Aku di WA karo Marwoto. Pripun? Siono saiki budhek ki mergo Tatin. Si Hono dagelan nih kok. Ah, ah. Masalah kan kaya Untune ngampe entek ki mergo Tatin. Masa kula ngentekke untu, Mbah. Jere sitoke kari. Aja to. Ten pundi? Ten pundi, Mbah? Wis, ayo. Ayo Tin. Nggih. Bendera terus kayungyan selendang kuning kang saking wukir. Ning Madianto piyayi kasar bareng nembang suarane halus ya, Pak. Halus, nek wong kaya Elisa iki memenit rezeki lumayan. Nggih to. Lumayan. Manajemene lumayan. Nek Tatin ki ahli sedekah. Apik no niku malah. Amin. Wis rada amal jariah enek, ning ya dhuwit saweran. Ora dhuwit. Tenan kuwi, tenan. Nggih leres. Aku ki apal wong wedok irit ki boleh. Nggih. Tapi nek kebacut irit medhit. Kuwi pol kuwi wong wedok. Sinten niku, Mbah? Sinten? Enek. Wonge ya teko. Kok. Wis wong wedok titenono. Jangger wis irit medhit. Kuwi sampo dienggo ndase dhewe. Iki digojaki. Sing guyuhi nglakoni. Odol entek diplotot, lipen kanggo cangkeme dhewe lho dicukili nganggo jabitan. Bangetan lek kuwi ora. Wis wonge ya teko ki. Ora tak omongne. Teko kathah niki, Ya, Mbah. ya kancane dhewe lah pokoke. Apik suaramu Tin tenan. Sae ora pakpik-pakpik. Lho kowe mancing-mancing ngono to. Lho, lah piye? Lah apik kok. Ngangge penak nek sae. Oh iya. Ket mau kok ngono terus lho. Sae ra kowe nek Medion yo apik to, apik. Mosok kon ngelih atol. Anake apik ya apik kok. Abah malah abah lho. Ngeten lho, jenengan mboten nate mireng Piyai Sepuh. Jane niku kleru kabeh. Lek apik niku hubungane kali Sawangan. Wah, gununge ki apik, wayange apik. Ngoten niku. Gunung kok apik ya kleru. Lho, niku lek di Sawangan Kaduan Eh. lawu apik to, Mbak? Apik ora Gunung Lawu kok ngregemeng. Nek gunung liyane lho kok bedosol. Lho. Ngono beda neh. Ha iya. Dong basa.
Kok guyu? Urung gathuk kuping. Ya Tin. Wong iki nek budaya gong rong dituthuk wis joget ae. Lah niku gamelan sik teng trek wis joget kok, Mbah. Anu si buta dari Guantu. Suara kurang permana ning wasis Enek WA Mas Cahyo. Sinten, Mbah? Bodho goleki aku nang omah. Ora petuk ki nusul rene. Sinten? Gilga. Alah, Mas Gilga. Gilga Said. Gilga Said karo Ndarboi. Mas Kok Daru. nembang sik engko tak celuke rene. Wah, tenan to, Mbah niku? Alah iki lho WA-ne enek iki. Yo. bener ya, paling yang modal. Apa-apanya nang kita. Elisa. Angung romarang bendera Tiah Sulestya pijer ngincangake alis. Ayo sinden loro bareng masuk lancaran rumiyin. Yo. Terus tresno sesideman Ngatur Ibu Hajah Suyati. Sugeng laras, Bu. Mbak Tatin Titot, tarik Mbak. Luwih becik patin
Elisa kalian Mbak Tatin. Nggih, sama-sama. iki Mas Ndarboi kali Gilga Said diunggahne. Siap, mumpung tasik lenggah. Monggo. Yo rene le. Asik ketemu artis Iya, ya. duduk. Mimpi apa ya Mbak? Kasih itu. Jare Gilga. Jare Daru. Lah kok Super Tetra sing teko? Balsem. Sing sitok ki tak pikir nek Ndarboi. Sing pundi? Mayare mudar karepmu ora karepmu. Sing sebelah. Lah iki tak anggit nek Gilga Said. Iki sebul Galiga Sangit alias Mas Cipto. Wah iya. Mas Mondol. Nggih wonten dawuh. Jenengan kok tumut abahe biasane lek nderek ngawi to. Niki Pun dipecat niki, pun dipecat. Niki dalam rangka kula isin. Kok isin? Napa? Kancane tanggapan kok aku ora akhire nyusul. Lah kok nyusul kenapa? Lho, akan aku prei to. Heeh. Isin. Heeh. Isin karo abahe wong aku lho ngawi kondang kok gak payu. Kalah karo Madiun, tak susul. Mongko wong nyusul ki anggarane ki urung cetha lho. Lek abahe genah didhawuhi aku genah. Ora nyusul Sandirono. Mbok nyusul Cak Bagio barang kae kok nyusul aku. Wong nyusul Mbah Sandirono niku lak wis tuwek bang kula sik enom kok. Iya. Wong sik enom kok arep dhisiki mati praya Lah. lancang jenenge. Lah sing mati sik iku kudune. Lho, ya sing tuwek no. Ibarate wong mangan ning pasaman niku nek bocah enom imbuh dhisik iki jenenge wong lancang. Oh. Mati nggih ngoten. Piye? Wong enek sing tuwek cah enom mati dhisik kan lancang. Lah Lah sing tuweki aku ya matamu. iku kok iso Lah nek kok abai ibaratne piye ngono wit klopo kae sing ceblok klopo ora sing tuwek sik bluluk ya iso ceblok. No sik pentil ya iso ceblok. Wong rupane sing pantes dadi mayit kowe kok. Aku ndelok Mas cilik kacamatamu Mas tukno lok. Tukno ngono. Apa-apa iki dagelan ki nek wis Mas Cipno wis Wes, bareng ngene iki ngeti iki aja ketok ayu-ayu. Waduh. Mas Mondol, Nggih, badhe ngelas teng pundi jenengan? las niku lak kacane ireng niki putih kok. Niki dalam rangka trakum matane. Ya ora ya picek ngono ae lho kowe. Trakum. Ning serasi kok Mbah pamine niki sinten Mas? Pelok karo Mbak Elisa. Wo ketok le serasi. Oh, nggih. Mas Mondol karo Mbak Tatin ya serasi. Napa nggih? Oh nggih. Cobi tak jajal. Heeh. Sik Mbak Elisa. Ngapa to? Kosek dong. Lah aku ki cantik kaya ngene lemune kaya ngene kok oleh angkrek ngene lho. Iki kempit pisan langsung. Aja mok sawang angkleke. Lah? Dadi nyawang wong kuwi aja mok sawang kesinge. Sawang apane? Sinyale. Ndelok sinyalmu kaya Ibarate iki ngapa? Aja mok sawang njabane tok, sing penting jerone. Jerone kaya ngapa? Jerone ya kaya tekek kae lho. Aku Misale ya, Alah. misale kacang ki lak kulite lak ora enak. Heeh. Ning isine ya ora enak, isine enak. Ah iya. Awas. Kose lho. Awas. Ora usah grogi, kur ketemu aku rasa grogi to, Mas. Sik jujur ya ketok kowe ndredeg kok. Sampeyan seneng karo Mbak Tatin to? Loh, ya jelas seneng. Seneng apa nih? Loh, seneng nyawang. Iya wis disawang. Misale iki wong enek ya nggur iki kok ora gelem karo sapa kowe? Iya, nek jen nyawang ya nyawang nek jenenge kita berdua iki sing disawangi raine aja ngematke liya-liyane. Wong liyane iki ya komplete ora entuk disawang. Waduh. Ya kan nek berhadapan ya wajahnya yang dilihat Ya jangan maklum kemana-mana. ana ti. Pripun to, Mbah? Kudune sing disawang ki nek piantun putri ki rak pasuryane. Nggih, Nek wajahe. nyawang liya-liya kuwi ya maklum ana aku roh. Pripun? Sing nang omah karek kaya tas kresek lho. Ya kur glamber tok ngono. Kuwi ae mambu Dadi sing ning omahe disamper rene wis kena. Kok le? Piye Dengan Jas? kata-kata roman coba antarane Mas Pelok karo Ya, kene Mbak sih. Elisa no ya. Nggih. Iki aku rak Selok iki iwak iki ngendi? teko
tekone ning nggonku cah loro cilik-cilik. Tak jenakne Pelok Slendro. Pelok Nggih. Slendro. Lah iki ya tetep wit biyen mondor. Lah iki biyen kan ya bodho ning omahku. Nggih. Iki mbuh pirang taun? 6. 6 nek sing yuda kae 10. Saiki wis digawa yuda. Aku nek ngejak iki kon taren yuda. Oh. Matane. Lah kono teken kontrak lho. Waduh. Gayane. Kontrak apa aku Mas Pelok nggih. Pamane jeneng karo Mbak Lisa piye? Nggih nggih cocok pun. Romantisnya piye? Nggih. Mbak Elisa. Iya Mas Pelok. Malam hari ini kamu kelihatan cantik sekali Mbak Elisa. Makasih. Kalau Kayak kamu apa? menjadi pacarku, Iya. maukah kamu saya ajak jalan-jalan ke Bali? Ke Bali. Iya. Aku senang itu Pulau Dewata ya. Senang? Ya aku seneng pengen dolan ning hotel, ning Oh. pantai, ngono ya. Cocok kita jalan-jalan ya. Tapi Dol. hotel Mas sing Manda, Aja gelem aku kalah. ya pengen dolan kaya kae nang Bali ya. Mbak Tatin. Kok Mbak toh sayang bebek? Oh, sayang bebek. Heeh. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Apa itu? Cinta itu manis. Manis. Manis itu madu. Heeh. Madu itu dari tawon. Terus? Tawon itu punya entup. Heeh. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entup? Waduh. Waduh. Kok langsung. Entup lo. Loh, ngajak jalan-jalan. Gelematin. Pripun? Tawon iki nek entup-entupe keri ben modiar deh. Nek tawon kewan kuwi nek ngentup paling ming sedina rong dina lem mlentung mari. Lah nek entupmu? Loh, malah suwi sangang sasi kok. Loh. Kok malah yo. Nek umpamane kula menika kalian panjenengan kados niki lho. Aku lho. kepengin ning Bali. Ayo kita ke Bali dong. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Tekan Bali Mas Pelok dijak daropo Nggih. breakfast-e. Nanti kalau kita sampai ke Bali, kita mampir di restoran ya. Restoran. Kamu mau makan apa? Aku mau makan yang mahal-mahal ya, salmon kayak beef, terus ada Oke. caramel macchiato gitu ya. Jangan khawatir nanti Ya. saya belikan. Benar sekali Mas, ya, aku pengen beef mau lo, beef sama salmon juga seperti Alicia. Rasa dolan ado-ado awake dhewe iki ngirit. Lah ngapa? Ngirit. Neng Duit plumpung ora- endol neng Neng plumpung plumpung ngono lho. Apa? Mangan apa? Loh, Jan Kowe kono mangan apa? Jolo. Makan spaghetti no. lah awakmu engko ya mangan spaghetti. Apa duwe duwe kowe? Loh, turane kene no. Aduh. Mas, mbok jangan gitu nek dadi wong lanang ki mbok ya kudu sing wibawa, kudu sing apa kuwi jenenge karo wong wedok ki ya nyah-nyoh ngono. Kurang wibawa apa aku? Kurang ganteng apa aku? Lah ya ampun, aku jane ya wegah ro iki. Kowe iki nyawang aku, ketok elek iki lehmu nyawang ming sedelo. Heeh. Lah nek wis suwe. Suwi yo mutah no. Mas Pelok, aku Gimana, Mbak Elisa? kepengen Gimana? kalau di Pulau Dewata kita naik mobil yang mahal ya. Oke. Mini Cooper Siap, ya. jangan khawatir kita naik Yeay. bersama berdua ya. Iya, di Biar kelihatan pantai. romantis ya, gitu naik ya. mobil Mini Cooper ya. Bebek Manda. Iya, awake dhewe ngono. Aku juga mau Mini Cooper, ya. Eh. Kamu juga harus lebih luwih saka kuwi nek kono Mini Cooper awak dhewe sing luwih gede apa ngono? Awake dhewe luwih gede. Apa? Gandol truk. Gede. Masa aku gandol terkejenengan ora mesake karo aku. Aku wis dandan cantik-cantik ini 2 jam lho padake. Ngirit. Kok ngirit? Ngirit. Mbok wong lanang ra tanggung jawab kok tapuken raine ngono lho. Rasa Kok kok tapuk. sabar men kowe. Tak tapuki dhewe. Remeten kowe. Mbak Elisa, Iya, Mas kalau Pelok. kita sudah jalan-jalan ke Bali, Iya. naik mini koper, Iya. kalau kita capek kita nginep di hotel mana? Yang bintang 5. Oh, bintang Iya, aku 5. mau di rooftop ya. Oke, Iya, siap. yang terawat. Mas Mandel. Eh. Sesuk awak dhewe nginep nang hotel bintang pira? Kok tak jak nginep nang perku. Apa kuwi? Perko? Empere tuku. Kok dadi kere malah. Ngirit. Ngirit ya ngirit lah ya. Nek kono bintang 7 ya kene bintang pira mau? Lima. Bintang Itu 7 marake ki mumat. Bintang 7 ki puyer. Ya, soalnya aku ngadepi jenengan ki ya wis mumat ketong kono ki pengen apa spaghetti kok aku meng dikeki apa mau. Kono pengen apa jenenge numpak Mini motor Mini Cooper aku kok kon gandol truk. Dadi kono bintang 5 kok kene kon nang emperan ki. Ngirit. Ngirit. Wong lanang kita lho, Jap. Tapuk. Isa iki rak ya tapuk. Tapuk, Nek wong lanang ki jangan. mbok ngono kuwi. Ngene. Males deh. Wong lanang kok ora tanggung. Jawab. Tak bales tenan lho
lho iku. Wani apa piye? Dipirsani wong akeh lho. Balesen nek wani ya. Kok ming plak-plak tak bales tenan lho. Nya balesen. Bales piye? Lho malah neh. Tak bales tenan. Oh ora bales tenan ye. Balesen nge. Ya wani kok piye? Lho. Kok malah aku sing mbok anu lho. Kene Karo kono ra wani kok. kene ngadep rene, dilindungi badan hukum kok. Pripun abang? Ngadep anu rono sik ngadep karo mondol. Mriko. Ngadep pelok karo Alisa ngadep rene. Nggih. Kono kowe karo mondol engko mundur sik. Mundur. Kowe iki mundur kok keplok. Mundur. Dawuh, Abang. Saiki kok nyelok. Kene. Pripun, Mbah? Bubuh kene Alisa nggurine. Nggih. Salaman karo aku. Nggih. Terokne. Nggih. Sampun sepakat Sampun sepakat katresnan kula katresnan kula kali Alisa kali Elisa kanthi tandha tresna kanthi tandha tresna tukar cincin emas 5 gram kagem Elisa. Rono. Nggih, matur nuwun. 5 gram. Wis sah wis. Ayo ayang bebek. Ayo bebek. Silahkan. Napa, Bah? Kok malah nangis jenengan, Mbah? Ngapa lho? Nyawang raimu gila. Kok iso gila lho? Kaya prengapus. Glugut. Rai kok kaya gedhek. Salaman. Salaman. Kula tampi panikahipun. Walik kowe ngawut. Sing arep nikah niku iki sapa? Gak karo iki ya? Meh lo. Oh, celalaan. Ojo waton ngene. Kula tampi panikahipun Mbak Elisa Elisa iki kene kok. Aku nang kene sakmene gedene lho. Iki marai madhep rene lho marai. Cop. Wah, Elisa genah nang kene sakmene gedene ra roh ye. Tatin kok Elisa. Matamu reget gulu marai. Tak lapan. Iki jane rai apa meja? Meja. Balene. Kula tampi panikahipun Mbak Tatin Lestari kanthi mas kawin seperangkat alat sunat. Salat. Alat sunat iki sapa sing arep disunati? Liru. Kula tampi panikahipun Mbak Tatin kanthi mas kawin seperangkat alat sekolah. Malah nular, Pak. kanthi mas kawin Ora mas kawin, tandha tresna tukar cincin ali-ali bathok. Lah ya ta awake dhewe iki wong melarat, ora nggo emas. Sadar ya. Bathoke cukup. Duet. Iki pun sah to niki? Nggih duet. Apa Ayo, ngono? Sah kuwi lagi tukar cincin ora oleh mak-mek. Urung sah to? Tukar cincin kok iso batal ngadeg. Nggih. Yo. Duet apa? Lintang asmara apa ngono? Nggih, lintang asmara. Duet ya Mas Oke, Bella. Hei, Sik to. Pelok bawa gentenan karo mondol. Siap. Pelok karo Elisa, mondol karo Tatin. Iku ben dipoto karo tukang foto. Elisa karo Pelok dipasang nang daleme Pak Juwarto. nggih. Rasi. Kowe karo iki Iya. Pasang. dipasang prapatan Garon. Loh, gelem mondol. Tadi ngeteng kae no. Dipasang ning perapatan koyo DPO. Kayak fotone caleg malah kok. Kok iso. Apa bawane apa? Ayo. 6. Pelok barang. Bukane to? Lho. Aja ngenyek Mas Mondol iki apa-apa iso ya, Mas? Lho, aku Kerawitan ini sing marai sapa? lho. Madang karae sing marai sapa? Heeh. Ya Apamu to? kalau mboten ndak kula lantang. Nek mung gamelan ngene iki gampang to apal to aku. Masa iso? Lho, ya iso. Cara gending ayun-ayun Ayun-ayun iki gampang to, Mas. piye? Bukane 6 jiji rolu nempyong balungan nututi.
rolu roji lumo luro roji lumo nem roji nemo nem luro luji rogong. Salah napa mboten? Percaya nggih Mas nggih. Iku nek ayun-ayun. Lah nek sumpamane mari kangen Ya saka Bonang, Mas. saka Bonang. Bukane piye? Nem nemo luro jiji rolu nem pyong. Dadi Percaya. ngomong yo. Lah nek Godril Yo saka Bonang. Bukane Nem nemo luro jiji rolu nem pyong. Dadi Godril. lah nek Lintang Asmara. Lintang asmara saka Bonang, Mas. Bukane piye? Nem nemo luro jiji rolu pyang. Apa-apa kuwi kabeh. Piang kabeh. Ya alhamdulillah. Kondol wis apal buka 66 Nem nemo luro jiji alhamdulillah. rolu. Iku kode kanggo aku. Pripun? 62 berarti 650 roh loro. Jadi honor pengiki dhek ngode aku njaluk 650. Matur nuwun ya Le. Alah. Tak undakno nek no. Pira? Lumo nemo luro nem Malah njaluk 86. Malah njaluk 86. Matur nuwun. 3 yuta. Waduh. Pira kowe meng bukane piye? Lumo nemo luro. Lah 350 to. Kok malah medun? Lah mbok Wong biasane lho 250. Kowe ngerti hitungan apa ora? Ngerti nek kula nek dhuwit nu ngerti. Bawa apa? Ayo. ayo. Rembulane Kok usah mbok aku yang ngene mikir. Biasa no lho. Kok sik ta? Aku tak kene iki tamu tak simpen-simpen malah ngomongno. Oh tangane ngene tok. Kaya wong ucuk arisan ae. Wong iki tak delik-delik. tenangno pikirmu to, Bebe. Lah ngono nek omong kok sing pantes ki sing tuwa sik. Wong dhewe wis Buyuten. buyuten. Lah panjenengan wis buyut sing dandan ngene iki wing pantes mondol tok lho. Ngono. Liyane ora pantes, delengen. Nek tak dandani ngene iki ra pantes. Lah iya ta. Blangkone dicoplokno. Lah. Saya pucat. Oh nek ra ngono. Hei. Bukasi. Menika ayat badhe budal piyambak. Padane nyedakno mati to ngene iki kok. Karo latihan, Bu. Piye, Mas? Balenono, Mas. Gak patek krungu aku mau. Nembangmu lho piye mau? Wah nembange piye? Rasa ndredeg, santai, Bebep. Rembulane. Lho ya. Mikmu kok iso goyang terus iki ngapa to? Pancen iki enten pere kok. Oh iya. Sumunar dadari lintang angebaki tawang. Ngopo kok demok aku? Kok padake nonton Ora kowe iki kon nuntun ki mulai arep pijak. Maksudnya roman Tatim ki ya ora. Rasane kok gandengan linggon gandeng pundak, gandengan yo tangan kene rene lho. ben ketok romantis. Romantis kok malah kaya ngono lho. Iki anu sing kagungan kersa arep nyaweri. Monggo. Nggih, monggo. Kagem sinten, Mbak? Kagem Pak Cahyo. Terus nyuwun gending napa? Niki teng jawe anu teng dalem. Ten nglebet nggih, pun kajeng itu saking Bu Hajah Pak Suyati. nggih. Suyati nggih. Pak Dalang niku duwite mun akeh lho. Bolak-balik disawer. Hah? Nggih. Ampun ngrungokne omongane mondol nggih. Nggih. Pak Dalang artone pun kathah, kok dalang wis disawer. Oh nggih, matur Sembah nuwun nuwun. Bu Hajah. Nggih. Matur sembah nuwun. Mugi berkah barokah. Iki ngono kon klebokne ning kotak. Ora dipek to. Ora. Rumah samu duwe gawe apa, Pak Juwarto ora duwe gawe apa-apa. Duwe gawe ora tau njaluk sumbangan. Sing raine kaya kotak amali kowe kuwi lho. Nggih,
Monggo nek ajeng ngamal niki rai kula kaya kotak amal. Apa pating gembleb biar cah Gembleb yane Wis ta aja mok longne ben ae. Gembleb bae. modele sampean marahi lho karo. Ora. Gembleb bae. Pak Cep. Wong Pak Cep kok diwarai. Wanci ratri wis larut swara angin sumpribit ngibit Kabeh opo tangane kok iso? aku nek lali Kok kudu disaki ae. Ganti pelok. No. Saya anggegerit mana wong kang nandang wuyung Oper mondol. Aku dingonokke. dirayu ndol. Dicekel iki lho. Dipangku-pangku apa piye ngono kok iso? ketam Iki lho penonton di sawer ya. Terus yo penonton kok Jepang barang disawer ya ditampani mun. Takon apa? lah Takon ngerti yang apa? ini bojoku ya tak ajak ben entuk Kok bojo bareng. Nggih. Basa rezeki. ke taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih Terus mugi welas mring kula marayae Lah kuwi salah kok gembleb iki. Ayamu lho. Gumblep. nuti marayae Suara kok apik. Semar Wedari ngono. ngene mbok yo ganti nang kene no nyapa mesti milih nang kene niki napa tembange? Lintang asmara, lintang asmara. Lintang asmara, Oke. Nggih. Ya. Maka aja Madangkara Lintang Asmara dados. Siap Mas Pelok? Ayo. Siapan para ratri mos eling manis ing ati sejago bisa anduweni Lanjut. Matur sembah nuwun donga pangestunipun Abah Kirun lan sedaya para lenggah ngen sampun paring pangestu dumateng kula. Ya. Menika Bah satu lagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Ibu Juwarto ngersakaken gending sambung wanci dalu Umi Hafifah ninggal katresnan Mbak Winong Nawangse. Oke.
engko disambung gara-gara kaya tek taun ngarep gayeng-gayengan meneh. Mat-matan nggih. Mat-matan meneh. Sing ditresnani lan selalu ditanyakan oleh Ibu Suyati Warnaliya kejaba winong nawangsih sampean supaya jaran. Merga pancen Ibu Juwarto ki asring mirsani jenengan wonten YouTube lan uga wonten ing Sakti TV. Monggo saged geser rumiyin Cak Mondo kali Mas Pelok, Mbak Lisa kali Mbak Tatin. Men iso nggih kiprah karo nggih gulung karo Mbak Winong Nawangsih. Ya. Ninggal katresnan sak ramban dangdut kedua jaranke Samboyo. Ya. Monggo dados. Oi.